Number one. Ana tungeng ente si penunggu paten nono penunggul opo dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kuala lahiyo bener kandamu ora pangling ketek putih ingkang biyen nate gawe kobongi negara Ngalengka Anoman ya sengono ya syukur nek kowe ora pangling lawan aku dina samangko Anoman bali mrene bakal gimbul mestakane ratu Ngalengka para budha samangka wah kegeden pihak kurang cagak apa rumangsamu serep nyawamu barak wani kelaman kekuatan negara Ngalengka murgake kowe ngakuwa pumpung durung ilang nyawamu ngakuwa sapa jeneng lek nomripatmu jarengen gobokmu takon jenengku kliwon preman pasar trucuk gapurmu di ratu Ngalengka kon maju rene rasa goleki ratu gustiku iso ngalahne aku wae wis pengpengan duk nalika semono aku ora entuk kesempatan kuwi nalika ngobong ana ing negara Ngalengka rungane kesempatan nggon ku adu arep adu tosing balung leting kulit lawan dapurmu nek pengin jajal moro gage maju apa ngarsa ngemping loro nggih cah pati merangi tata ngrajau bubunuk golek pacangan ora minggat semplok baumu ngelayang nyawamu. Woi. Wah. Idian. Ya,
Ayo. Awas. Hup. Wah. Dasmu mongso ora ono. Ojo minggat. Aduh yung. Wah, antep tanganmu Hanuman. Oh.
rangsang pun. Lo lo potat to mati hut lo at woi lo pokit ya lo lo hut ai lo ngumpi munyoi ai wo ai wo wes ai wo pisan kasih lo. Number 2. Samyo madali lerat tatet wilata ing kota dayuang kong manguntang niti menjang sangat cimicil ladinyo madali uus. Catura kuyo cap katon catura jenengmu lho jenengmu sapa ngaku kowe dhewe ngake dhisik karena sing kok pidak ki bumi kelahiranku ngendi to kene negara Guwa Sari kene iya Bapatih Praja Guwa Sari krana kene iki ratune wadon. Ora nang wong lanang. Ana nanging ingkang sinaring nganti bening, tinaliti nganti permati, diitung nganti jangkep, ditimbang nganti traju, ya mung Gustiku Ratu Kencana Wulan kang patut lenggah ing keraton Guwa Sari. Ratumu jenenge Kencana Wulan. Iya. Kowe dhewe jenenge Patih Tambak Mas. Lho. Kowe patih to? Patih. Mulata lait kan iki. Aja mati tamparan. Micil saka ing Guwa Karna andan Gusti Prabu Jemdam Darak. Menggong brancang Surawastaku. Endi dalane yang Astina? Wigatine. Ndereke Gustiku nggone panekutu lepas saka ing prajane lumiat marang negara anyar kang sebut negara Ngamarta ya Danamarta kuwi negara anyar. Danamarta kuwi negara anyar mbiyen asline ora payu dole. Mergo kejaba nggo bangunan apa iso ora patut krana lemahe ndek tur banget katimbang dalane sing kulon. Mula mbuh pirang atus cikar nggone parikudu ngusungi uruk kang tundone iso dadi apik dia becik
aku pengen melebu pendopo sing sito mburi iki karo mburi meneh karo pengen nyolong sapi kene. Sing kok ancam kuwi mung perkara sing gandeng karo hukum. Ningir puntut dewa tak jaluk nyawane dosane opo? Ya kuwi sing ngrebut. Ya kuwi sing wani mbirat, ya kuwi sing wani mbuka wawatining Dono Maruto sing asline alas geledekan Wekasan winalik konangan dadi kedaton kencono. Anek panjen dasarmu kaya mangkono bisa kasembadan nanging ana syarat-saranane ora lho. Kowe iki wong ngamarta dudu. Dudu. Ning ketoke kaya melu mbebelo. Dosaku apa nek aku mbela wong apik? Apa apik kuwi? Apik. Gusti, kok iso kowe ngucap apik kuwi nganggo dasar piye? Pandhawa 5. Ingkang manut gotek kesinungan kang diarani pustaka kalimah sada utawa kalimah syahadat utawa syahadat kalimah kalih. Kuwi minangka dadi ukur, minangka dadi takeran, minangka dadi ukuran. Nyapa ngomene nakeran bareng? Ora lho, takeran takeran. Ditaker dhisik takerane wong apik nek gelem nindakake kang kamot ana ing syahadat kalimat kalih. Mula kang saka iku apa to maknane kowe bakal menyang ngamarta? Urung nganti kasebatan jeneng ratu sing jeneng Punta Dewa kudu kelakon tel tukel kulune dosane apa? Kowe ora ngerti perkara ne kelawan sinunku Prabu Jimdam Darat. Patembayaning Pandhawa iki sabaya mukti sabaya mati. Terus yen to ngati mati siji liyane mbelani kuwi sing tak karepke. Mukti siji liyane Wibowo. Mula nek nganti kowe ngrubeda jayaning Pandhawa tambah mas sing ora nrimakake. Kowe iki pendukunge opo ye? Dudu. Ajalmu mbelani nganti pentelang perang mripatmu. Merem ora kene iki merem nek telapukane. Lha kurang ajar iki. Jamol kowe, jamol kowe. Aku ngerti nek kowe ngenteni rampunge Buga Wasra. Ora gelem bali nyang dangkamu. Ora menangi poso sing bakal teko. Jojo bang maling-maling ngomongnya kemajat padone ngati. Piye? Netra kotak mondar-mandir tetep mangodo-do. Piye omong apa kowe? Netra kotak mondar-mandir omong apa kowe? Hidup nyomang otdo otdo wong gunmu ya pokoknya kemelinti kemelinti leng ucap sengak sengak ini eh monggo kue muni karo sapa kenane kalau beranjang sura aja macem macem anggapmu kipi ya eh waspada no iki lo wong tedoyo waspada no iku lo wong tedoyo beranjang soro kan kena sembrono maju tatu mundur ya tatu jo mati yen turu rampung iki ande apa ora ya, ngerti gendeng apa isamu mek nabuh katut kancamu owe gondo to lah ayo ta ini gondol tuh lah ini nopi ini orang becan tebak teram biar gak derajat Oh,
Sapa kowe? Sapa? Takon marang aku. Satrio saka Guwasari. Kowe ratu ngendi? Narendring Praja Guwa Karna jenengmu. Prabu Jim Dam Darat. Aku Raden Jim Ganjang. Apa to Jimi harap apa pamu? Kowe karo aku tunggal aliran. Ora iso. Kowe aku tunggal aliran. Ora iso. Kowe aliran peteng, aku aliran padang. Apa bener kabar ndak tompo kowe bakal mateni calon ratu Ngamarta? Yen ngono apa luputku? Kowe ra ngerti antaraning Pandhawa kuwi ana sing ndak goleki. Sapa? Panengah Pandhawa Raden Permadi. Kose, kowe goleki Permadi nganggo dasar apa? Tur apa karepe? Prajaku Guwasari keterajang welak kesempyok pegebluk Mayangkara. Waluya jati jati mah Nirmala lamun to Mbak Yuku kang mbok Kencana Wulan kagarwa dening Raden Permadi. Kanthi dasar kengkang kaya mangkono lamun nganti calon ratu Ngamarta cilik gerah gedine sedo negaraku ora bakal tampa karena sing jeneng Permadi mesti nganyut tuwuh nglampus diri. Kuwi tutup perkaranku, sediamu kudu kok wurungke. Ora bakal wurungke aku sing gagalke. Aja meneh dapurmu Dewa Darat mongso taweten ana budhal nyawamu. Dodok dodok.